Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mekaraken gesang saenggo sansaya migunani tumraping bebrayatan. Gesang sing tanpa manfaat menika tentu boten dikersakake Gusti. Menapa malih gesang kula panjenengan mung dadi parasit tumraping liyan. Nah menika malah ngrugiake wong liya. Gusti ngersakake supaya uripe awake dhewe menika dadi manfaat tumraping liyan. Jejering tiyang Katolik ingkang cara gesangipun berpasamuan, tentu menika sampun ngetingalake bilih uripe wong-wong Katolik menika dayani lan migunani tumraping gesang sesarengan. Menika dados pratandha kratoning Allah. Awit menapa Gusti Yesus lumantar wawasan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi nggambaraken kratoning Allah menika tedhak wonten ing donya. Lumantar pasemon bab talenta, Gusti ngetingalake bilih yen talenta menika pralambang uripe awake dhewe, pralambang nugrahaning gesang sing diparingake Gusti marang awake dhewe. Nah muga-muga talentane awake dhewe tansah sansaya tambah, sansaya tambah, sansaya tambah. Sing siji dadi loro, sing loro dadi papat, sing papat dadi wolu, lan sak panunggalane. Ampun ngantos uripe awake dhewe ya mung ngono-ngono wae. Mergane napa? Awake dhewe ra duweni daya juang utawa wis rumangsa puas marang kahanan sing wis ana, ora gelem berusaha supaya uripe sansaya sampurna. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tetep nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik supados nyengkuyung channel kula kanthi subscribe, like lan komentar so mbagiaken video renungan kula dumateng umat sanesipun. Matur nuwun sanget. Konjo ing asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso nganti ko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Matius bab selangkung ayat 11 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus ngandikaake pasemon mangkene. Ana wong arep lelungan adoh, abdi-abdine ditimbali lan dipasrai barang darbeke. Ana sing diparingi 5 talenta, ana sing diparingi 2 talenta, ana sing mung sak talenta manut kabisane dhewe-dhewe. Wong mau nuli mangkat. Sing nampa 5 talenta terus lunga nglakokake duwite lan oleh badhe 5 talenta uga. Samono uga sing nampa 2 talenta ya oleh badhe 2 talenta.
Nanging sing mung nampa sak talenta banjur nduduk lemah lan mendem duwite. Bareng wis sawetara suwene, bandarane kondur lan ngersakake itung-itungan. Abdi sing tampa 5 talenta maju nyaosake 5 talenta karo matur. "Bapak, kula rumiyin dipun paringi gangsal talenta. Menika kula angsal badi gangsal talenta malih." Wangsulane, "Syukur, kowe abdi sing becik lan kena dipitaya. Rehne kowe kena dipitaya ing prakara cilik, kowe arep dak pasrahi tanggung jawab sing gedhe. Mlebu ndherek bungah karo bapakmu." Sing nampa 2 talenta genti maju lan matur. "Bapak, kula rumiyin dipun paringi 2 talenta. Monggo, menika badinipun 2 talenta malih." Wangsulane, "Syukur, kowe abdi sing becik lan setya. Rehne kowe kena dipitaya ing prakara cilik, kowe bakal dak pasrahi tanggung jawab sing luwih gedhe. Mlebu nderek bungah karo bapakmu." Wasana sing nampa sak talenta Yosowan lan matur, "Bapak, kula ngertos panjenengan menika keras ngeneni papan sing boten panjenengan sebari, ngunduwi ingkang boten panjenengan tanem. Mila kula ajrih talenta ingkang dipun paringaken menika kula petak. Monggo kagunganipun kula aturaken wangsul." Sing kagungan duit mangsuli mangkene, "Batur Allah lan keset, kowe ngerti aku ngeneni papan sing ora dak sebari, ngunduwi sing ora dak tandur. Panceno duitku rak kena kok pasrahake bang, supaya saulihku bisa bali sak anakane pisan. Mula jabelen talentane wong iki, wenehno marang sing duwe 10, awit sing wis duwe bakal diparingi maneh nganti turah-turah. Nanging sing ora duwe, apa deduweane bakal dijabel. Dene abdi sing ora kalap ing gawe iki, buangan metu ing pepeteng karepe nangis lan kerot-kerot untu." Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados saobor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kula kinten pasemon dalem Gusti menika sampun cetha banget menapa sing dikersakake Gusti kanggo para murid, kanggo tiang-tiang kathah lan awake dhewe. Gusti ngersakake supados menapa sing diparingake Gusti menika estu dipigunakake tenanan lan bateni. Saengga rikala saatipun kula panjenengan mangkih mangsulake ing ngarsa dalem Gusti ana anakane utawi ana badine. Tentu pasemon ingkang ngemot strategi pastoral menika sae menawi saged kalampah wonten ing gereja nggih, pemberdayaan ekonomi lemah, tiang-tiang sing pengin duwe usaha cilik dimodali mengko terus modale dibalekke sak anakane pisan. Tumrap kula ingkang sepisan gesang utawi nugra dalem Gusti ingkang sampun kaparingaken, monggo estu dipun pigunakaken kangge sansaya mekarake uripe awake dhewe, sansaya gedhekake manfaate nugra dalem Gusti menika ora mung kanggo awake dhewe manfaate, ning ya kanggo wong liya. Kados talenta 5 dadi 10, talenta 2 dadi 4. Aja ngasih mung dipendhem. Kula yakin yen abdi sing nampi talenta setunggal terus nglakokake talenta menika saengga badhi siji, kula kinten mangkih tanggapanipun bandarane padha kalih sing diparingi talenta gangsal lan kalih. "Syukur, kowe abdi sing becik lan kena dipitaya.
Rehne kowe kena dipitaya ing prakara cilik, kowe arep dak pasrai tanggung jawab sing gedhe, mlebu ndereka bungah karo bapakmu. Abdi ingkang lakokaken talenta saengga mbateni diarani abdi sing becik lan kena dipitaya kekalihipun boten dibentengke. Menika ngetingalake bilih bandarane mriksani kados pundi daya juang, kados pundi usaha ingkang dipun tindakaken dening abdi-abdinipun sing wis diparingi talenta, diparingi kanugrahan. Nugrahane kuwi mung dienggo awake dhewe utawa malah mung dipendhem apa ya dikembangake. Nah, menika sing penting. Pramila mugi-mugi kula panjenengan sami sing nampi nugraha dalem Gusti sing matumpa-tumpa, ya urip, ya kesehatan, ya kekuatan, ya badan sing sampurna, ya swara sing merdu, ya paningal sing premana, lan kathah sanesipun monggo menika dipun kembangaken, dipun pigunakaken amrih nugraha dalem Gusti menika ora mung awake dhewe nikmati, ning supaya ya berkembang bisa dinikmati wong liya. Pinujiyo Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.